Pramuka. Sugeng enjang para pamirsa, giaran pawarta Jawi dinten Senin Kliwon kali Agustus 2021 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat tuwin rakyat sampun sumadyo katur panjenengan. Antawisipun pagebluk corona, wisata kuliner angkringan Kampung Jawi sepi sanget. Sareng kalian kula Anita Ayu menika pawartos jangkepipun. Pagebluk corona mangaribawa sektor ekonomi. Salah setunggalipun inggih mangaribawa para pelaku wisata Kampung Jawi ing Kelurahan Sukorejo, Kecamatan Gunung Pati, Kutha Semarang. Omset pedagang ingkang sadyan wonten ing angkringan Kampung Jawi suda amargi pagebluk virus corona ngantos samenika dereng rampung. Samenika kula sampun wonten ing wisata kuliner angkringan Kampung Jawi. Saged panjenengan pirsani bilih angkringan menika sepi sanget, boten kados padatanipun. Stand-stand menika padatanipun kangge sadyan para pedagang. Samenika resik sanget boten wonten setunggal pedagang ingkang sadyan. Dampak pagebluk corona dipun raosaken dening para pedagang, utamanipun pedagang ingkang sadyan ing angkringan menika. Wontenipun pagebluk menika ndadosaken sektor non esensial kados papan wisata kedah tutup. Amargi pemerintah sampun damel pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi asring dipun sebat PPKM. Saengga pedagang boten saged sadyan malih. Kanthi kahanan normal, transaksi salebeting sewulan saking para pedagang menika ratin-ratin ngancik yutanan sewulan. Ananging sasampunipun pandemi virus corona, pemasukan para pedagang seret sanget. Pedagang ing angkringan Kampung Jawi padatan nyuguhake maneka warna daharan tradisional ingkang dados istimewanipun papan wisata kuliner punika. Daharan tradisional ingkang sumadyo kados wedangan, jamu tradisional, sekluban, lan maneka warna daharan manapadini unjukan tradisional sanesipun. Sanesipun pedagang ingkang nandhang prihatin amargi pagebluk corona inggih menika grup musik. Padatanipun ing wingking kula menika panggung kagem pentas grup musik. Ananging wontenipun pagebluk menika ndadosaken boten saged tampil. Saderengipun pagebluk, grup musik kanthi laras campur sari dangdut menika asring tampil ngayengake suasana ing angkringan Kampung Jawi. Saengga pengunjung langkung betah anggenipun jejagongan sinambi midhangetaken live musik ingkang sampun sumadyo. Pengelola wisata kuliner angkringan Kampung Jawi inggih menika Siswanto dereng wantun bikak angkringan menika awit piyambakipun dawuhi PPKM ingkang sampun dipundamel dening pamarentah. Miturut aturan ingkang sampun dipundamel pamarentah, dinten menika Senin kalih Agustus 2021 PPKM level sekawan rampung. Mugi-mugi pamarentah saged maringi kawicaksanan kagem para pelaku wisata mliginipun para pedagang, saengga saged sadyan malih wonten ing swasana pandemi virus corona menika. Tamtu kemawon boten kesupen, tetep dawuhi anjuran pemerintah inggih menika gangsal M, njagi jarak, ngagem masker, wisu asta ngagem sabun, ngendani kerumunan lan ngirangi mobilitas nalika boten wonten kepentingan. Kanthi cara menika lan ugi tansah dedonga mugi-mugi pagebluk virus corona saged sumingkir saking jagat menika. Saengga aktivitas saged normal malih. Anita Ayu Safura, ICB TV. Para pamirsa, mekaten pawarta basa Jawi ingkang saged kawula aturaken. Pawarta sanesipun saged panjenengan tingali ing ICB TV. Kula Anita Ayu lan kru ingkang bertugas nyuwun pamit lan sugeng enjang matur nuwun. Salam Pramuka.